Hai hai bes, iki aku pengen gawe pepes tahu ya lebokne wae tahune iku dhewe alusne ya guys. Nah, tunggu dikit. Aku sik ngopo yo mbuh. Njiko iku nih, pokoke iku lah sing alusne. Nah, aku ngecentong ya guys, centong sego pokoke alusne sampai sesuk. Pokoke halus lah, terus bar ngono, pokoke halus nih. Terus bar ngono tambahi bumbune, tambahi iku kemangi terus kulite aduk tambahi garam lada masako terus aduk nggak bisa dirasaknya ya guys soalnya kan poso guys. Nah pokoknya aduk lah intinya guys. Nah sabar ya guys, ngaduk harus sampai roto soalnya kok asinnya roto piye. Nah iki bar ngono langsung dibungkus ya guys, tak bungkus pokoknya aku bungkusnya ngasal guys, pokoknya sepenting kebungkus saya ora rapi jadi nih karena aku wonge. Nah terus bar ngono wis to guys lebokne. Nah ning kene opo diopokne dikukus. Nah lek wis dikukus nih ditutup ya guys, tunggu sampai mateng. Ternyata wis kuning. Nah wis mateng guys, cepet toh. Iyalah wong edit tuh iki prosesnya suwi tapi guys. Oke guys, terima